terus makaping kaping lelakon amrawoso pendowo. Pakartining Kurawa saya ndadra bebasan ora mundur saka pitutur ora mendo saliring pambudi daya kang bakal tumeka wekasan namung perang gedhe tata sing prasopo luaring punagi sopo kang utang kudu nyaur sopo kang nandur kudu ngunduh kaya wis buntet lakoning pendowo ateges sak dungkapan maneh Bharatayuddha bakal dumati. Sunarbuka wadarengkang citap soro kridaneng senopati ing thank you.
sumebra maning pawau nataring kang Tiara Araras Ong Witu marani loprot prani paker tunjung nyomahinten lomeng Saput mendung belah meko katon ngeglo hamalelo tupuni koto warnane orengkang ngontone dari ngamarto ngindro koro asdo cinto kopuro yang katono kawarso odo dupeh mung saeyo ping payung basane parantini prabanyang ngung rebus sorok lan sirating ratitio karono kaperbawan sasono ing kono anenggih Prabu Punta Dewa Una Talikrama Yadata Satru Nudari Soma Sinaranata miyos Sinuwakang Stinggil Binaturata Kinanggil para rayi Pandhawa tuwin para garwa anenggih Dewi Bratajaya Sri Kandi Larasati Kandeng Ratu Arimbi Sulastri Kandeng Ratu Drupadi Pepak Sinarojo Guragapaning manah Sinaranata mulak arahipun ing neraka ing Gulati Prabu Sri Bathara Kresna marma kapang-kapang nyamethokaken
rum setyo asmoro dewot diwataning sukmo Salirama tibyo tibyo jayeng Amurpo harjo alon Manggito Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula nuwun, nuwun wonten timbalaning kengadhawuh amit jirakanto ing Dwaraka, Yai. Sarawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta. Kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Nuwun inggih, Yai Samyaji. Sampun kula tampi sih pambagi paduka ingkang rumentah raka para ing Dwarawati. Namung hastuti kula mugi konjuk Yayi Prabu. Nuwun inggih kula tampi mugi hamewah ana dumateng karaharjaning para kadang-kadang Pandhawa Koko Prabu. Semanten ugi kula pun Drupati Koko Prabu. Ngaturaken sembah pangabekti konjuk wonten ngarsa paduka. Nuwun inggih Yayi Ratu sampun kula tampi. Namung pangastuti kula mugi katampiya. Sanget angin kula amundi Koko Prabu. Jlideng Kresna kakangku. Apa Werkudara? Sarawuhmu ning Amarta ora liwat basaku. Sampanono jlidenganku gawe gedene ngatiku pengastune pun kakang tampanono Yayi. Wah, tak pundi dadi jejimat. Iya Ponarimbi ugi ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuk Koko Prabu. Yo Yayi Arimbi tak tampa pengastune pun kakang tampanono Yayi. Nuwun inggih sanget anggen kula mugi. Mugi dadosna jimat paripe Koko Prabu. Koko Prabu. Prakewa ugi ngaturaken pangabekti mugi konjuk wa. Yo pangestuku tampanono yo. Duh Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kalilanuri paduka ing maduka rugi ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka. Duh Koko Prabu, kowe iki mung gur omongan ngono rumangsaku kok kaya nganggo lagu ya. Yo tak tampa wong bagus pengestuku tampanono. Nuwun inggih Duh Koko Prabu paring pengestu paduka. Kula puding mustaka rumah seping waradaya mugi mimbono bagya kayuhanan kula Duh Koko Prabu. Lah iya kowe iki ambak wis rada yuswa ning kok wimbuh bagus aku iki gumun lho karo kowe iki. Awit sadaya kula wau panggula wanah paduka. Sadaya kula wau babakan menapa kemawon kagunan jaya kawijayan. Iya. Menika ingkang kula tulat inggih mboten wonten sanes kajawi ampung paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nyonto aku? Nuwun inggih. Ora krasa aku yen mok tonto. Paduka menika dados idola kula Koko Prabu. Aku ngerti kuwi idola iki ning Mojosongo kono kae. Dodolan bakso. Koko Prabu. Sopo iki?
rawuhmu aku ngaturke pangabekti ya Koko Prabu. Semantu rugi kula Koko Prabu pun Sri Kanci ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk wonten ngarsa paduka. Larasati ugi ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Yo yo tak tampa wong telu Sembadra Sri Kandi Larasati. Pengestune pun kakang tanpa nono. Nuwun inggih sanget anggen Prabu. Sri Kandi kowe kok rada prihatin apa piye kok rada kuru awakmu? Oh, paduka menika mboten mangertos menika jaman prihatin. Oh, lha ra apa. Kurugan dagen paduka menika kok ya. Aja-aja kowe nyemoni bojoku Arimbi wae. Nek karo Arimbi aku ora wani kok cekake iki. Ora. Subur. Sak sampunipun pinarak ing prayogi, Koko Prabu, Ripaduka kula badhe miterak. Sak sampunipun duta ingkang pungkasan inggih paduka ingkang minangka duta meratitisaken dumateng Koko Prabu Duryudana ing Ngastina. Kadyoparan pawartanipun lan kedah kados pundi ingkang badhe dipun tindakaken para kadang-kadang Pandhawa Koko Prabu. Duh, Yai Prabu kadang sederekipun kakang badhe atur kula ing mangke mugi-mugi tinebihna saking welak paduka saha pun kakang namung badhe anampani ta upami paduka ndhawaken duka inggilipun ngantos ndhawahaken pidana dumateng pun kakang jer kasunyatanipun senadyan kanthi ririh memanuhara anggen kula matur dumateng Yayi Prabu Kurupati Suprandene puguh saking adek-adekipun mboten wawi angulungaken negari Ngastina saha Ngendra Prasta kateman anggen kula dinuta wonten ing negari Ngastina saged dipun wastani gagar wigar tanpa karya Yayi. Pramila saking nika Yayi Prabu lekasipun Yayi Duryudana ingkang kados mekaten kula wau pancena sampun dipun dadaki saha dipun ajangi kanthi jembar ketegesipun badhe ngajengaken paprangan arebut unggul kinarya saged ngrengkuh negari Ngastina tuwin Ngendra Prasta. Mongko Yayi Prabu sadaya sampun sami labih ing negari Ngastina menika senopati dumados saking gegedhuk agulaguling praja tiang-tiang ingkang sami sekti mahambara dewa kemawon badhe kalindih dening kridaning para mimpuna ing negari Ngastina. Saking pamawas kula paduka Yayi Prabu Puntadewa suwe enggal-enggal kula aturi amatah salah setunggaling satriya ingkang saged dados pandeganing senopati hamandegani dateng senopati sanesipun dak saking para Pandhawa Yayi. Duh Rama dewane ingsun pun pun duh Koko Prabu sesembahan kula ateges badhe wonten peperangan ingkang ateges merang tangan alandesan dengkul liripun sedaya menika sami kadang-kadang trah Purindra Ngastina menika badhe cecongkran menika kados pundi Koko Prabu ing bab perkawis menika suwawi Yayi Prabu kula aturi ngedhateng wangsoning para sesepuh duk rikala semanten
tau pami ngantos dumados daredah ing antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Sanes Yai Prabu Puntadewa ingkang ambibiti nanging menika sampun dados pikajengipun para Kurawa. Menawi pancen boten saged dipun eman, ing mangkinipun boten wonten malih antawisipun sedulur lan kadang antaraning bocah lan wong tuwa. Wontenipun ing madyaning perang agung menika namung mungsuh karo mungsuh, Yai. Nanging menika tasih jaraing Barata, Kaka Prabu. Yai Prabu, nun kula wonten dawuh pangandika. Kula ngertos tiyang sak jagat menika mastani Yai Prabu minangka nalendra ingkang aludira seta. Tegesipun manah paduka namung sarwi lila lair trusing batin. Namung Kurawa mboten saged dipun sarana mekaten. Awit senadyan para Pandhawa sampun ngawon-awon, sampun ngalah, sampun mboten kirang-kirang anggenipun angreripe. Nanging Kurawa puguh saha cukeng dumateng negari Ngastina. Tegesipun Kurawa mboten saged dipun eman, mboten saged mundur saking pitutur, malah kepara saya ndadra, Yai Prabu. Kaka Prabu, Kaka Prabu jimat punden kula. Ngungun raos sing manah kula. Ing atasipun paduka menika jejer minangka pamonging para Pandhawa. Ingkang pangandikanipun tansah dipun gega dening para Pandhawa. Nanging ing semu paduka menika kok malah urup-urup dumados sing perang antawisipun Pandhawa kalian Kurawa menika kados pundi to Kaka Prabu? Kaka Prabu. Yai Janaka, wonten dawuh pangandika. Gegadhanganmu wiwit duk rikala sirisuh mudha tumarunapa. Ing tembe bakal labuh nusolan bangsa kanthi dalan kasatrianmu. Lah dalan ing pangarepan wus dinuka nanging parandene siadi malah lumuh. Yen ngono apa bakal ana lelakon jagat nyurahi siadi, jagat sesurak marang Janaka wong kang kembenan minting-minting bebureh wedhak kupur. Mangke rumiyin Kaka Prabu. Piye? Menawi menika mengsahipun sanes para kadang-kadang Kurawa mbok pilih babat pisan mboten niat badhe mundur sajangkah tetandingan wonten ing salebeting palagan. Nanging parandene sinten ingkang badhe saged ngelampahi perang menika antawisipun kadang ingkang tundhonipun namung rebut kamukten, rebut nagari. Kula kinten mboten wonten paedahipun prayogi para Pandhawa menika. Ngawon kemawon Kaka Prabu. Inggih Kaka Prabu, dosa menapa ingkang badhe kula sandang menawi ngantos damel pepati Kaka Prabu. Weh, lah sajake Pandhawa iki saiki bakal dadi pendhita kabeh. Wis bisa mulang wuruk marang pun kakang, mulang wuruk marang Prabu Kresna. Mboten ateges kula menika ngongasaken kapinteran menika mboten, Yai Prabu. Nanging mekaten lawan sira uga Arjuna. Inggih wonten dawuh. Kowe ngerti yen ta para kawula kuwi padha dene nresnani marang Pandhawa. Sebab saka apa kawula kok nresnani Pandhawa? Kowe ngerti apa ora? Menapa menika Kaka Prabu keparenga paring dawuh dhateng Ri Paduka Ponarejuna. Kowe wis nglakoni dina-dina ning ora tau diucapake. Amarga kabeh mau tinindakake mung kanthi rasa ikhlas. Pandhawa iku ibarating payung lan teteken ing saben-saben mangsa paring pepayung wong kang padha kepanasan lan kudanan. Paring teteken wong kang padha kalunyon ing madyaning padha mlaku ing dedalan. Suwalike kowe ngerti pakartining Kurawa. Senadyan negarane gedhe,
kawulane akeh. Neng kowe tau ngerti ora? Kurawa kae padha ngopeni kawulane. Kawula akeh kang padha nandhang cingkrangan, akeh kang padha dadi wong sudra sempali. Awit Prabu Duryudana lan sak adi-adine mung gunggung marang karepe dhewe. Sakabeng pangupaya para kawula dirup mung kanggo seneng-seneng, mung kanggo nyugihake awake dhewe. Nata Kresna lanangan dikodho, yai ayo sungkaweng pias. Sulairini rogi haryo werkodoro. Kang sawan Koko Prabu. Yai Sehake ono apa? Ih, kepareng matur Koko Prabu. Yo, bile sak jawining tapel wates Praja Namarta wonten peperangan antawisipun para putra Pandhawa mengsah kalian Bomo Naraka Sura Sakwadya balanipun. Lho, Bomo gawe dredah. Nggih, kowe jagat dewa. Yo. Koko Prabu. Nggih, Kyai Prabu. Dereng kemawon para Pandhawa kelampan matah satunggaling Maha Senopati. Nggih, malah menika wonten mengsah ingkang dateng wonten ing Praja Ngamarta. Arek neng menika putra paduka pun Bomo Narasura pramila kula pasrah dumateng paduka sawetahipun Koko Prabu. Muni nggih Yayi Prabu mila pekaten kula nyuwun dipalilah badhe amrepeki dateng anak kula pun Bomo. Ayo Pak. Yayi Arjuna lan Bratasena ndak kanci Yayi. Ayo ta sedhiyake. Prabu Punta Dewanata nyangari danan joyo pamit. Oh, lalu pamit barkang. Nyimas Werkudara lan Harjuna sing ati-ati Yayi.